nih kudu sisa. Nah, ayo Bu, kuduri. Nah, kuduri mau dong sempat nembang. Nah, ya. Mah podo kalau ikan karung boy. Mah podo. Nah, neng Facebook diupload mau ngurung foto dia sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Bagus, nyawi istri saya itu. Ayo, loro sesikat garap Banyuwanginan bujuri Kurniawati yo, sing pembalunge itu konsentrasi. Ya, wah. Nah, coba, iya dah, kayak apa dah? Nah, musiknya kayaknya tuh kayak loro sesikat ya. Nah, yuk, Banyuwanginan bro, garas.
Iya sing nulis asli Kowe Dodo. Walaupun lagunya sudah ada. Wah iya. Ini jenenge anu bro. Kalau kendaraan mobil ini dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu yang diiseni balungane. Ya aku mengalami diri juga gamelan baringo. Ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas. Anggone kanca-kanca Bijolas Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik malah perhatiane para pamirsa. Oh, ngene ya, Dok. Iya, Mas Gareng. Lah kadang-kadang tetap berkreativitas, berkreasi. Kalau bahasanya kreasi tiada hati ngono ya, Dok. Nah, ya coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Oh, Ngawi. Nah. Mbak Wanda karo Mbak anu Wiwit Irnawati karo Anjar Sari. Ono permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Om Farika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya,